diaturake Mbak Umi Hafifah. Alhamdulillah ya Mbak, minaidin wal faidin saya Mbak. Nggih, sedaya lepat kawula nyuwun pangapunten Pak Beki. Sami-sami Mbak. Lujeng dalu Mbak Mimin. Kula dianggep to ten mriki. Kula ya diuwongke ten mriki. Kula ya dimanusiakan. Kula ra mboten pelengkap penderita ten mriki. Ora kowe iki ya bintang tamu, udu among tamu. Sadurunge kowe menungso kowe iki muncul, aku jajah daerah kene. Pripun Pak? Dipun kepangaken riyen niku. Oh, kenalan sih. Kula Apri Pak. Menika jodoh panjenengan. Nggih, mboten enten alanipun wong kenalan. Menika bintang tamu. Wah, wah nek kali mriki yo cium dulu ya. Kuwi diambu apa dibekuk.
Limbuk. Dawuh dalem yung. Leren dhisik. Pancena wis dadi adate BG Group menawa arep limbukan ki mirsani solahe Ibu Waranggana ingkang beksa. Iya. Kanggo nyeger swasana ya yung. Lan iki mumpung ana mirungganing wektu. Alhamdulillah ya, Nduk. Dasare saka kersane keluarga besar Simbah Putri Triwarsini ya, Nduk, iki ngundang bintang tamu sing lagi moncar-moncare ing kutha Klaten, sing lagi viral-virale, sing lagi hebat-hebate, sing lagi ana puncak-puncak karire. Sapa? Mbak Apri karo Mbah Mindula. Oh ngono. Kok mbah to yo? Arep putu kok, Nduk. Wong durung ngerti rabine arep putu. Wah, kuwi meneng-meneng wis putune akeh. Anggere bodho ngene nyepake pitrah antek pirang-pirang ngono. Iya. Kyayine tur ya lomo. Mbah Mimin kuwi karo Mbak Apri idolane para pengegong-pengegong sak dunia ya. Diaturi jemeneng ayo, diaturi jemeneng yo. Nganggo lelagon apa yo? Kaya biasane wae gampang-gampang tumpake prau layar ning larase slendro. Kaya ngapa? Dados sayangku, cintaku, dambaku. Sugeng dalu, selamat malam, Mbak Limbuk Macangi. Alhamdulillah, ternyata malam ini malam yang menggairahkan, malam yang menyenangkan. Lho, leripun kula iso nambani kangen ten sampeyan Mbak Apri. Bayuh sampeyan iki disayang wong kok ora krasa. Lho, tenan lho, Mbak. Sebulan mboten pinanggih kalian panjenengan kula nggih kapan sangat aku kuwi ngejob sampean ora tau selo bengi iki alhamdulillah kersane Gusti Allah lumantar Simbah Sarwata Simbah Triwarsini iso kelakon sepanggung kali panjenengan. Lah nggih bingah tanpa upami raos kula sinaosa panggih kalih panjenengan rencang-rencang Bagong Grup Mas Angga ingkang ngegok.
tenan apa ora kangen sampean karo kanca-kanca. Tenan Mbak tenan. Jan gawang-gawang ning entra aku mau ki sedina tak rem-remke ki mripatku ora iso turu mong kapan kek ndang kepethuk karo sayangku cintaku Mbak Apri aku ngono lho Mbak. Mboten dalu-dalu ngoten iki. Pak Beki. Tenan kok Mbak wis. Alhamdulillah ya Mbak minal aidin wal faidin saya Mbak. Injih, daya lepat kawula nyuwun pangapunten Pak Beki. Sami-sami Mbak. Injih lho. Alah dasare jenengan kalih kula nggih pun chemistry. Wah, pas tenan Mbak. Di mana ada Apri di situ ada Pak BG. Wah, tenan wis. Dasare Pak BG dalang kondang. Trengginas. Amin tenan. Kayak kula ya sinden jekno. Ayu lho dasare madolke laris tumpane mobil ya motor wedok wedok sisan alhamdulillah sinden lanang tuwa nggo apa lah iya lujeng dalu Mbak Mimin kula dianggep to ten mriki kula ya diuwongke ten mriki kula ya dimanusiakan kula ora mboten pelengkap penderita to mriki ora kowe iki ya bintang tamu udu among tamu sadurunge kowe menungso kowe iki muncul aku jajah daerah kene lah tekno lek dikersake aku Sari Joho Ndompi kan kene Saleker Gentoke aku sadurunge menungso kowe muncul iki kowe lho mlethek lho aku kan dhisik ya ora mlethek to Mbak Apri jan saya ayu dikangeni Bagong iya Mbak Bagong Mbak mentalmu pasar sapi Prambanan ki dilereni ngapa ta ning pasar sapi kono wisata kuliner malam lho kowe tegese iki tegese iki ra kesenan beda level beda kasta gosek aja salah penampa dhisik alah nyatane banci ladan ora ngono ya aja salah penampa dhisik sik to gosek to kabeh iki ana karepe kenapa kowe tak bagekke keri panjenenganku diramesan YouTube piye to sadurunge niki dateng saya sudah hadir oh para tamu niku ayu banget Mbak Mila ayu banget bentuk karo nggon TV para pamirsa pun ngoten niki lah tekone bareng lah kowe mau jare kowe metune rada kosek aku ndak kalah ayu alah sik lambemu lho kowe aja salah tampa sik ya wong wedok ki nek kesendu ngoten niku iya ning aja gampang kesendu saya tuwa ki dijembarke penggalihe aja gampang emosian saking jenenge wong larang iso ngomong rasa wis ngomong rasa dadi aku mau salahke nggih iya aja ngono to anane kowe tak sebut keri kowe tak bageke keri nuwun sewu ya aku ki kenal Apri karo sampean ki luwih dhisik sampean timbang aku iya ning kabeh mau ki kudu nganggo srana ya nganggo srana sranane aku iso ngraketke Apri kuwi mergo saka awak lumantar kula to iya sadurunge menungso niki godakno para kula to iya aku ngakoni pancen kowe sik dhewe wong dasare kowe saurunge karo Apri ki karo aku ki semelang nang buwana ngerti ora nang muter kae anu ndageli wong mendem kelingan ra mutan ngantek nggo trambul wong mendem kae lah ya ning aku nyaman kae lah ya kuwi karepku ngene lho kowe tak bagekke keri iki mergo antarane kowe karo Bagong Grup kowe karo aku sampean karo para waranggane kuwi wis ora wong liya sampean ki klebu bagian dari keluarga lah ngono atine gambung nah kuwi nek niki carane bocah kan agek kudu dicedhakke anu niki agek wiyata bakti nah ngono nek kula pun batek lah wis batek iya to lho anggere ning ngono aku sampean wis utek dhewe wis nyepak-nyepaki kanca pengrawit kuwi wis ora tak anggap dados nek kali Apri iki ngalem bondone mung formalitas nek kali kula lahir terus lah dalang Pak Bagong aja ya Allah ya Allah ya Allah yo aja ngono kuwi nganggo sopan iki dibersani biaya kowe ya terus aja paton tubruk ngono ta lek kowe iki lek nek ngono kuwi iki ya engko nek ning omah ngono kae nek ya ora apa-apa kok lek bebas wong Pak Beki yo nyaman nah iya lah menika marah Mbah Makaping lho Pak Beki nek karo Apri nek sing enom mesti langsung ngoten nek sing enom ngoten niku kula sing wangi prihatin wangi bobot ndak inge Pak Beki curhat karo aku aku seprono seprene karo Mimin angger tak alem wong diciume ra tau ngono lek jare Pak Beki ngendika ngono kuwi lah kono wong wedok kondisi kon jare wong wedok geleman lah nek dibayar gelem nek dibayar sik tak omongi
Iya. Lah ya kuwi mau dadi antarane aku sampean kuwi wis tidak ada anu sekat ya toh. Sampean adalah saya adalah sampean. Mungkin dadi kemerenane kanca-kanca BG liyane, kanca-kanca yoga, kanca-kanca jenenge do Amerika. Semono uga karo kanca-kanca, sampean karo kanca-kanca kuwi ya tidak ada sekat-sekat yang melekat. Dadi sampean kuwi wis kaya gede bebas iki lho. Iki kancamu kuwi padha kaya awakmu. Lah tulus napa dhe pamrih? Nek sing ngendang niku mesti dhe pamrih. Lho, nek wong lanang dhewe mriki ya wajar to. Akhir jam 12 bengi mesti VCS kali kula. Lah aku padake wong apa? Apa padake aku begenggek? Aku seniwati lho, Mbak. Begenggek ki rak dhisik ya. Begenggek rak dhisik lho ya ora. Ngono ya, Mbak. Dadi aja salah tampa. Ning ampun mamang suling penyanyi marah Mbah Makape ora bisa. Wong wedok iki kudu jembar segarane. Jenenge awake dhewe artis nek aku ning ngene iki dadi milik orang banyak. Saestu lho panjenengan pun matur durana saestu. Ngono dadi. Sugeng godhong aja ngantek krungu lho nek ya Allah. Ya Allah tok saya tuwa kok cemburane saya. Mengketen jaba beritane kula ndaren disambung peteng kalih jenengan boten to. Ora, itu terang Ya Allah Pak Lek karo Pak D kok iso apik banget. Ngono ya, Mbak. Nggih ngapunten nggih kula sampean karo Apri ya kudu akur. Ya ta, wong kono kuwi ya ndukung karir sampeyan, ndukung karir Bagong Group. Ayo ngapura. Sik to tak omong sik. Kowe iki pirang-pirang tahun aku ora ngerti nek sampean karo Apri iki padha ujung saling memaafkan. Iki mumpung ijek nang wulan Sawal. Mang tekoni bodho niki dekne njuk ngapura karo aku durung wis kirimi stiker apa emot maaf lahir batin apa urung. Mang tekoni menungso Apri. Salam. Jangan kayak gitu loh. Oh nggih dadi kula anu kedah ujung. Ujung dulu sama yang tua. Ayo. Lho niki disekseni lho nggih. Kula ujung kalih Lekmin nggih. Kok Lekmin? Mbak Mimin. Lek. Kayak wedhus. Lek. Lek, sepiro gedene luputku marang sliramu sing gedhe pangarupamu ya, Lek. Rupamu dhewe. Lah piye lho, piye kok kleru lah sing bener piye? Tulus apa formalitas apa mergo dipeksa Pak BG? Apa mergo paribasan kowe paribasan anu kedesak mergo iki live streaming. Kowe dadi kancaku 16 tahun durung tau lek njuk ngapura. Lek njuk ngapura durung tau. Lah aku salah apa? Salah rasa ya umume wong Jawa kan halal. Iya ning lemu ngendikan iki aja ngono kuwi. Lah, niki nek lungguh sing apik sebagai kakak harus menerima permintaan maaf dari adik dengan tulus ikhlas. Ayo adik duduk di depannya. Ya Allah. Halo, iki mungguhe adape wong Jawa. Bosito. Wong kula nuwun paribasan ra ono alane. Nah ngono. Ya. Lek. Rasa cekel tanganku. Ya. Lah jenenge kok ujung. Kowe jenenge ora ikhlas nek ngono kuwi. Lek. Kok kowe wis brengosen to, Lek? Kok bringos iki kene kudu kene ki ra bringos. Wis tak cukur. Lah. Aku ngakoni bocah. Nek ndek salah karo sliramu. Aku njaluk ngapura ya, Lek. Aja nek. Oke salah nek iki nek iya nek. Lho nek dijaluki ngapura ngewak-ewake kok. Salahku akeh banget karo kowe ora. Nek iki ya nek ana ora. Godhong kates gawe lego. Kok nganggo nek iki ra berarti tanda tanya. Pun gek ditekak mawon malah. Luputku akeh lek aku njuk ngapura nglane dadi wong enom. Coba contohno aku tak dadi kowe sik. Blok. Dadi contone sing apik. Karepe men ngerti, men mudeng. Mimin. Heeh, kowe aku ngono. Menus Apri to ora. Kowe sungkem. Sungkem ki sing tenanan. Rasudi. Malah glegek. Ayo Matur Lek Mimin. Iya, Le. Sakdonganipun kula sarawung kaliyan panjenengan. Ucap kula seklimah lampah kula setindak ingkang boten merane penggalih panjenengan. Kula dados tiyang enem nyuwun pangapunten. Mugi-mugi dosa kula penyanyi lebur dinten riyaya niki lan nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi menapa ingkang dados sedya kula saged kasembadan. Oh ngono. Oh ngaten ta Pak BG. Oh alah mbok omong to Le. Ra omong mah. Oh kowe kira ngalian to. Sialah nyonyor bathukku ra sida badan. Iya. Intine gedas gedhe Padha ikhlas ya. Ikhlas. Ikhlas.
tos sik. Ora tos. Ya wis melet sik. Oh ya manut lho. Sing tuwa ya manut ora sing enom dadak kakan rengkek lho mbok ya wis. Nggih sowan dalemipun Pak Sarwoto menika. Ndongake keluarga Pak Sarwoto lan yang sampun murid kasidan jati, mugi-mugi yang sampun murid kasidan jati pikantuk swargane Allah Subhanahu wa taala. Swarga kalanggengan. Nggih, lan nadaripun sampun kasembadan, putra-putra do sukses arep wayangan iki kasembadan nimbali BG Group kalian Mimin dalasan Dede Apri. Lho, siang sampun pengawasan. Aja Karisma. Wah, elok banget. Nggih. Wis sampean yo harapane ade ngono. Sampean sampean yo ngono, Mbak Mimin. Nek sepo nek wis tindak ngulon, wis dadi ustazah. Nggih, amin. Ustazah ya. Ngulon niku teng Kulon Progo napa teng pundi? Ya ora maksud iki nek wis ngibadah. Tur kaya kula nggih, napa saiki jeneng wis kondang. Alah, wis. Ya bondo alhamdulillah lebih dari cukup. Dicukupkan ora sugane dicukupkan. Mobil wis duwe, wong wedok atas wong wedok omah wis 3. Sertifikat wis 4 arep ngopo ten ra tak nggo serawung. Mbak Mimin iki Nek ra tak nggo lumrah lah tenan. Kurang nang kono nang kene ya ora ngarep-arep belanja saka Pak Sarwoto. Wong pengen ketemu kanca-kanca kula niku. Lah napa ta saiki buru donya ora nontak lha wong wedok siji mobile wis 3 ya. Waduh. Lah mobil 3 ki Angkong, sing siji Avanza, lek siji ambulan iki lek. Pengen mbok umume Kanggo masyarakat. Oh, masyarakat. Sebaik-baik manusia adalah manusia sing manfaat kanggo menungsa liyane, ora mung buru senenge dhewe. Ya klebu Pak Sarwoto iki diparingi turah sak keluarga besar, ayo ngenekke wayangan, ayo ngenekke dana rasa. Iya. Mergo kene iki ora ya lah mbok menawa wayang iki lagi ning kene iki ya sawake dhewe. Ya ta lagi bengi iki ha ta. Nyenengke ta? Nggih, sing mirsani kathah. Lho, ingkang bakulan nggih kathah. Laris kabeh, laris kabeh lho. Aku rene mah dadak diloper lho. Ngono ta? Lah kak meh setengah kilo perjalanan kaki dedek kakine mengke varisas Dedek sapa Mbak Apri? Dedek Mimin mengke varisas terus Dedek Kim Min Syu. Terus diantar sampai sini. Lah iya alhamdulillah tur disembadani tenan lho Mbak Mimin. Iya toh? Iki kebon iki ndek aku rene survei iki jek kebak gedang, kebak wit-witan, kebak tanduran. Ning bareng arep wayangan terus didoser sak uwat. Ngantek pagere dijebol iki wong pengen arep wayangan nimbali Mbak Mimin Mbak Apri. Rak matur nuwun to? Matur nuwun bayangan kula wae gek kingko lokasine ning perumahan ning Gah Rupeke. Wah, basan tekan wah biar. Bowero ya, Cek. Wah, mbok balik jungkir wis kena iki lho. Engko negar tekan kono ya oke wae to. Kaya jamane Bogem kae kok tekan ngendi. Jadi ayo ngaturke tetembangan. Aku tak nyuwun suarane Genduk Umi Hafifah sik laras pelok. Nek urung pangkur ya aku urung lega kok. Genduk Umi ya. Ayo penak-penakan sik nggih. Monggo kasuwun jumeneng. Goneng-goneng kawula menika Jawa. Nggih. Di anu mawon dikebaki panggunge mawon mboten napa-napa. Radi majeng mriki mboten apa-apa, Bu. Nggih, sing enten Jawi pager menika mlebet mawon mboten menika untuk umum penonton menika untuk. Nggih napa wonten inggil panggung nika wah malah. Nggih, mboten napa-napa ayo klasane dilebokke sik ya. Nggih. Heeh. Pancen iki rezekine Banyu Mili saka Simbah Kakung karo Mbah Putri. Mugi-mugi rezekinipun Pak Sarwoto sekeluarga. Amin, amin. Kados
toya Jawa ingkang tumiba wonten dalu punika. Amin. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Monggo kursi sing urung diseni dilenggahi ora apa-apa ya, Mbak. Nggih, mboten dados menapa. Karo golek-golek tiker apa piye? Ya. Ten panggung niku ten pinggir-pinggir niku menawi dipun lenggahi nggih monggo mboten napa-napa bebas mawon. Nggih. Perjuangan ibu-ibu sing arep mirsani ak dhewe lho, Le. Lah iya to. Direwangi gelar mantol. Kaya kowe dhisik ya. Oh, kan ngendi-endi. Beda tujuane. Mbak Umi. Dalem. Pangkur nggih, Nduk. Nggih. Nah, kula aturaken dumateng Sohibul Hajat, Simbah Kakung, Mbah Putri, Mbah Sarwoto, Mbah Triwarsini wilujeng midhangetaken syukur Semarangan ya, Nduk. Dene ora tak semanggakake panjenengan. Nggih. Pilih Semarangan apa Gombel? Ya nah aku pilih Semarangan. Semarangan to ben mantep sisan kok. Karo nglaras swasana, ya benake kursi karo benake kloso. Iya. Yuk, diaturake Mbak Umi Hafifah. Rada medhit, Nduk. Monggo. Bismillah. Nduk Cahayu. Sinden nom ra tau balekke gending apa-apa disabet lho wis jan. Kaya nom-nomane Mimin ya. Aku ya ora tau balekke lho, Bre. Gunane aku tak anggo meneng apa tak gumengno. Ayo nak. Sinuba sinukarta mrekredarta pakartine ngelmu kang tumrap neng tanah Jawa agama pun netizen ngrasakaken lelagon langgam ngujiwat, Nduk Cahayu. Ayo. Diaturke nggih dikae langgam sing kepenak kae. Malik pelok barang. Mboten napa-napa. Wong iki penyuwunan kok dadi pancen ya dienggo ngradinke penjalukan. Iya, heeh. Monggo diaturke. Iya. Bismillah. Yuk.
Nduk Umi. Suarane apik bocah ayu. Gak isih prawan sisan. Nom-nomanku dhisik jaman durung dirusak kanca-kanca yo ngene iki lho. Kaya ngene iki piye kaya jaman Mas Begeson ki lho ngobrak-abrik aku yo tau. Alah dhisik suaramu ya medhit ngene. Ya becik ngono kuwi. Jiwat ngene iki ya kuat. Mbok nyoba. Ayo, jadi tas sithik ae. Men para netizen men didi. Liringe netro. Ayo coba suarane kaya apa? Sing pas medhit to. Iya. Netro. Nano. Yuk. Oh kandhani sing apa jenenge men ki kandhani slento kabeh. Ya suara medhit no. Kada dienggak-enggak ke. Wis mesakno telakmu lek. Among tansah. Alah among tansah. Alah. Wis kowe iki ora kumat gertmu wis matur nuwun. Rasa ngoyo. Kula bar bodho niku sak yakin cek glerek-glerek ning ya wis. Dasar atine resik pemasuk angine aurane tetep positif. Kecapean Pak BG. Oh iya. Capean to saya. Apa anu sakle bar mes kram ta? Mes kram metune andong ngoten kok ya. Andong sak jarane dadi nanti bukan 28 ya ora metu-metu dadi blerek. Te blerek ket kondas tekan kene. Kecapean bangun rumah. Mbak Mimin punya rumah baru di depan exit tol. Kok ora kondo-kondo ngerti tak Bukan dhewe. jangan nangke. Iya. Ngawe kali nek job luar kota niku lho dadi Ora jarene tukang dhewe apa ya to? Pasang botol dhewe to? bintang tamu kok masang botol dhewe maksudmu apa ora kuat bayar tukang. Lah wong medhiye coker dhewe lho ngono ki. Engko diteruske anu ya sila ing janji ya. Oh nggih. Anggitane Suwargi Reka Mas Haji Anom. Ki Anom Srata. Ayo Nduk Umi. Suara kur ya. Yuk.
tata le Nggih. selake janji Selake nandur ngunduh aku sing apes mong wis digarwa kanca ngono mah. Lah kuwi jenenge silak kok wis. Apa nek ngene kanca ki enak ya, Bri? Maksudnya masakane kanca iki lho, Kak. Oh iya. Iki ya ana sing arep nyumbang melu dana rasa, dana ngredengke swasana panjenengane temen iki sapa ya? Saking keluarga tuan rumah badhe tumpun ngregengaken. Oh, nggih. Ayo diaturi bener ya. Sak menika? Nggih, sisan mawon mengki. sinten menika mau Pak Demen apa temen iki? Pokoke tulisane ngono. demen Demen apa temen? Diaturi mriki ya. Nggih. Monggo pinterak, monggo mentaraman Mas Anggit. Yuk. Jan lek menyek. nggih anu dicek iki rumiyin Direpis, nah niki inil-inile dereng dianu Pak nah Ayo diinterview sik, Mbak. pun Oh itu. Nyebul apa? wah cocok banget Piye? Pak Demen jejer kalih Sukimin nah Pindane men dan men pun selek Wilujeng dalu Mbak Limbo. Ini cendalu, Pak Min. Wilujeng dalu Ibu Cange. Nggih, ini Nggih. cendalu. Moga-moga Pak badhe atur pasunggahan menapa monggo. Pripun Pak Dipun tepangaken riyen oh niku. kenalan sih kula Apri Pak nggih menika jodoh panjenengan nggih mboten enten alanipun wong kenalan pripun Niki nggih bintang tamu lho niki. oh nggih Bintang tamu. Iki gabung antara bintang tamu wah kula jenengan. bintang tamu wah wah nek kali mriki yo cium dulu ya Kuwi diambung kok dibekuk. Tegese nek bintang tamu sesuk ki sambatane lho. Oke. Bintang tamu. Oh, sampe mau. Sambatan ngobong boto siap. Ah nggih. kok ngobong batong ta Pak Niki coker niki wonten dalamnya sinten niki, Mbak? dalemipun ingkang ngamengku gati Pak menika nggih Lho kajelas panjenengan menika saking keluarga kok malah takon. keluarga kula tekon kalih kula. Kersane anu lho, kangge ngetes niki. Nggih mboten wong jenengan keluarga kok ngetes kula. Lah nek dereng jong. Mboten belekan kok dites. Badhe ngaturaken menapa Pak Demen Napa lagunipun? Gebuk asmara dipun tayubaken. wah Oke, panjenengan beksa nggih. Tak pasrah waranggono mawon. Sapa? Wah nek joget ora iso iki. Pripun? Ora iso joget nggih. Lha ampun mengke kalih niku mung diajari Mbak Mimin apa Mbak Apri? panjenengan mendel mawon mengke sing obah lek men Kaku Pri. Bareng Pak yo. Ya diserak sama ya. Ya. Yuk monggo. Engko tak nyambung Sing sithik-sithik. nembang Mbak Apri. Iya Oke. Pri. Ya. Ho. yen liwat aku kelingan Ayo tayom yo. Beksa. biyen tak goleren neng jaga kembang tulisan ana Gebuk asmara.
Nggih, matur nuwun Pak Min, sumbanganipun lelagon. Nggih. Lah nuwun Pak Min. Monggo katuran lenggah malih. Nggih. Dadah Pak Min. Jos, ya. Iya, dadah Lek Min. Kedak-kedahe pengen arep kedadaya arep melu nglipur ya Lah Mbak nggih. Mbak Apri. Matur Nggih. sembah nuwun. Diapresiasi nggih. So aku nek tuwa apa ya ngono kuwi ya, Bri. Ora sampean iki ora usah tuwa. Sampeyan iki umur tekan 80 to Mbak Mimin wis tetep panggah ngono kuwi. Nggih, amin. Iya. Kula niki pun 50 kurang sekedhik. Lah iya. Isih ayune kaya ngene. Tak tungake panjang umur ngantek 190. Yo aja kuwi Mas. Aku kelop-kelop tok mesak sing ngopeni.